Dek niken status e bubar jalan-jalan kembali tak delok. Jane kembali aku titip aku. Titip. Asbak sing bentuk anu lho. Nyeni niku lho Mas. Napa? Nyeni. Nyeni. Betul. Tempat buang air seni. Mas sabar mau Mas. Mau. Ya. Ah wis ora roh vitamin aku. Wismu, KTP saya kan anu belum nikah. Lah ya berarti urung. Nek kawin wis. Maksudnya anu lho belum kawin. Nah, ngono lho. Maksudnya kan nikah, statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku masa lelap. Saya arek ndak cetong ta Mas Amen. Maksudnya belum nikah karo sudah nih. Set jelas kebleset. Ya, ben. Kleru. Omongku kleru. Keliru. Lah yo. Keliru. Keliru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan. Piye Mas Dok? Aja sekali-kali ngomong kawin yo. Ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat istiadat sampean wis melakukan. Ho ho hi he. Wah. Pitik ye. Ningsa. Lulululululululu. Piye ki? Among sira. Pekel ora anu tak kenteni kok. Piye, awakmu yo pengen. Yo heeh. Yo tak. Mula rumeng mulat sorap sari sari ong sari Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Komet Mas Dodo. Wilujeng dalu Mak Cange Mbak Limbo. Nggih. Mas Akbar nggih. Nggih, masyaallah Mas Akbar nembe sepindah panggil jenengan kok rasane kok pun dangu tepang jenengan. Ngoten nggih. Nggih, wajah jenengan lho mirip banget kalih wajah kula ya Allah. Yo. Mirip apane? Kebagusane padha lho Mas. Lah wong irungmu lemblesek kok sok. Blesek piye iki ki yo biyen tau mancung kok blesek piye. Mas Akbar nggih. Luar biasa. Injih nembes pindah niki panggih. Alhamdulillah. Pripun jenengan pawartosipun? Pangestunipun tansah ginanjar kesehatan Mas Dodo. Alhamdulillah seneng sangat panggih panjenengan. Niki teng desa pundi? Wonten dusun Serampang Mojo Desa Nampu. Luar biasa. Dusun Serampang Mojo Desa Nampu istimewa. Senajan wau sonten grimis nggih. Penonton boten beranjak dari tempat duduknya. Tetap setia tuhu teng mriki. Nggih. Luar biasa. Lagi teko deke wis di
apa jenenge papak karo udan gerimis iki nandakaken berkah barokah berkah rezeki. Nggih, jenengan pripun keluarga lak nggih sehat to nggih? Alhamdulillah tansah sehat sedaya Mas Dodo. Wau dugi mriki jam pinten? Udakara jam 7:30 kula. 7:30 sami kula jam 9. Oh, alhamdulillah. Saged dugi mriki niku kula seneng sangat. Seneng nggih. Apa nenten wayangan ringgitan dalange jenengan? Wah, jantenan. Jenengan ini teng daerah Bojonegoro sampun kuncoro, sampun tenar teng mriku. Napa nggih ta, Mas? Kowe nyapa to jual jawil kok aku meteng piye? Eh. Dalange lho omong ana nak kowe karo aku ngono lho to. Lah kowe karepmu piye? Ya mate kowe omong sedilu engko terus ganti aku. Lah kok jual jawil wong lho gak sopan to, Mas. Mrene kok ya permisi jawil lan trocos ae. Ya nyuwun sewu to piye kan ya penak ngono lho. Kowe gak arahku ki ning kene nggawa suporter. Sapa? Lho iki sak cilik. Halo. Loh iki lho sing gedhi plek aku to. Kaya kowe to. Lah nek guyu apik, kene nek gajeng iki. Apik aku seneng. Lah sing mau karno piye? Ya gantian. Ya gantian ndang ngomong ngono gantian ngono. Mas, anu Raden Raden sapa usut kok Raden barang iki lho. Mas Akbar. Pripun pawartosipun ra nggih sae to nggih. Mas. Masih tak sik sibuk. Sibuk piye wong penake omongan kok iso sibuk piye to? Ah Mas Akbar nggih. Nggih. Alhamdulillah niki rejo sanget teng mriki nggih. Alhamdulillah. Derek seneng napa mle niki adicarane napa? Pernikahan luar biasa. Luar biasa dalu punika teng Serampang Mojokerto. Kok iso Mojokerto iki lho piye? Serampang Putih niki, Mas. Anu niki Mas, Mase. Mase piye ta iki? Niki tenggene Serampang Mojo dalemipun Bapak Sumarwah leres saha Bu Suyati. Nggih. Nggih menika temanten kekalih Mas Anjar kalih Mbak Puji nggih, Mas nggih. Mugi-mugi dados keluarga kang sakinah. Engkang baku donga, mugi-mugi temanten kekalih pikantuk keluarga engkang sakinah mawaddah warahmah nggih, Mas nggih. Mas Dodok wau sampun maem nggih. Alhamdulillah sampun menika pasugatane luar biasa Banyumili. Amin. Sekule wah wonten mine wonten iwak-iwak pitik dicok kacemu brul dhewe. Enak. Napa meleh kopine niku istimewa. Istimewa. Kopi badhe kula wah legek ngoten. Wih. Pahite ra kalah. Aku gabar-gabar maneh jero, tapi ra apa-apa kleruku, Pak. Anu, Mas. Nggih. Kula mari di kula pesen to, pahit napa manis? Kula ngomong pahit ngono. Lah, akhire ra dikai gula. Nggih. Ya gabar-gabar. Tapi ra masalah, sementing temen iki kan seneng to. Seneng. Seneng ya. Derek ringgitan jenengan nyambung tali silaturahmi warga masyarakat Serampang. Wis ket mawon. Leres kathah dulur niku insyaallah kathah rezeki. Nggih. Saliman, Mas. Ndawakno umure awake dhewe. Amin. Napa oleh? Pun. Iki nyapa to kok cuman. Nyapa to, Mas? Anu apa nanggap elektron, Mas? Ah nesu nek iki nesu kowe. Ra nesu piye? Omongan mbek kono penak ora kaprah mbek aku kok iso. Lah sing mbok karepno piye? Kowe iki aja mure. Mas nyuwun sewu lho Mas. Kula iki tepi-tepi saking Bojonegoro mbok gantos, mbok gantosan. Lah piye karepe piye? Karepmu piye wis? Mate nek kula omongi paling gak jenengan ki ngegongi lah. Oh, ngoten le. Omongan mbek kowe iki angil tenan kok. Kok angil piye to kok iso? Maksudnya digongi sing penak ngono. Nggih lho. Ya ya. Digongi nggih Mas Dodok nggih. Niki rak wujud kabule mantenan. Nggih. Nderek dedonga kalian Mas Nganten, Mbak Nganten mugi gong. Mugi-mugi dados keluarga ingkang gong. Gong. Sakinah mawaddah warahmah. Gong. Enggal enggal dipun paringi gong. Engkang dalu menika sampun gong. Telek telek. Lah kok nesu ku lho. Kowe iki munggah pisan mrene kok nesu nyapa to? Delok to nek nesu apik lho kowe mripatmu klumpuk kaya nyuluh kodhok lho kowe delok to. Senter ye. Lah karepmu piye kok wangel to kowe iki? Mesti wong telu iki kaya wis akrab dadi sahur manuk ngono lho, Dok. Oh, iya iya lek ngono paham. Goblok. Lah aku kan gak kamu kasih tahu makanya gua gak paham. Cangkeme kowe Tegalan bahasa Indonesia. Tegalam kok ngejiki kowe iki kok ya ya. Nggih, paling tidak kan ikut berdoa malam hari ini. Berukok. Mudah-mudahan ku gerukok. Penganten diberikan keluarga bahagia. Ku gerukok. Cepat diberikan ku gerukok. Sehingga dapat menjadi ku gerukok. Kok menjadi kok tadi
piye to, piye to? Sampean ngomong ambek Mas Jalang. Piye omong piye? Aku tak mlebu ne, isin aku. Loh, ngene iki lho wong kok nesu mboyo eling dawuh para-para pini sepuh. Para-para yayi. Innallaha ma'as sabirin. Artinya bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Hei, suam berbledek lho kok. Dalil cakak, apa dalil cekao sik Mas? Sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Aja gampang nesu-nesu. Heeh. Gua mau ndak cepet tuwa. Samuri gitu. Samuri sapa? Samsudin samuri. Aku mau kon piye saiki wis tak parani. Ora ngon piye-piye. Omong dhewe kene aku ora kudu omong. Ora omong tenan kowe. Gak, anu Pak anu sing gadah temel. Oh, Pak Marwah to. Pak Marwah nyuwun sewu, dagelan sing nyambut damel namung setunggal. Yeah. Sing setunggale bisu. Mangke mboten sah dipetani napa-napa. Lah tapi wis teko kene paling gak ya 250 to. Iya, Pra. Lah kowe pengen njaluk 250 ya mergawe dhisik, obah dhisik, kembah sik. Obah ke omongke nyatane ya ora mbok sauri kok. Ya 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 tak sauri. Wis kene, Tang. Angel nyurteni cah kiki. Angel. Bocah anger lahirnya jemah kliwon yo ngene iki. Nggih, rumaos kula kok angel lho. Ladenane iki rumangsaku kok selalu menuntut sing tinggi ngono lho. Nggih. Heeh. Awak dhewe sopan ditimbali ning kene iki dunia wis seneng ya, Mas. Nggih, leres Mas Akbar jenengan ngendikane. Aku seneng iso petuk sampean. Sami. Sampean yo seneng petuk aku. Leres napa male tenggene Bapak Marwah. Nggih. Niki wujude pas seduluran. Nggih. Golek dulur sing akeh insyaallah jembarno rezekine. Nggih. Ngoten lho, nggih Mas Akbar nggih. Warga masyarakat mriki luar biasa antusias apresiasi dateng kula nggih to. Nggih, leres Mas Akbar. Panten pengkhianat kabeh tadi. Kowe mbek dalange padha ae. Padha piye to? Lah kene lagi ngene kok ya omong e. Sing mau karepno kowe omong. Meneng. Ya ya ya. Sampeyan meneng? Sampeyan meneng? Ya. Ya kowe. Aku ya meneng. Lho. Kok iso padha-padha menenge. Lah sing tanggapan sapa kowe iki? Heeh. Lah omong lho, Dok. Ya maksudnya kan ala mati nek. Lah wis rasa nganggo ngono banter lho, Dok. Jack. Kontrae uteke sing dedel urung tikakno wis omong ae. Kuwi tikakno sih. Wis ana tulisane on aku anger ngekano ngene iki bismillahirrahmanirrahim. Wis yo. Maten yo innalillahi. Kusuk kok e. Ya pancen kowe wong kusuk kok. Wong kusuk. Ya sing mau karno tak turuti dina iki. Karmu pengen piye? Ora pengen. Aku menang, dalang menang, kowe sing ngomong. Oke, monggo, aku persilakan untuk kamu. Jadi dek guyu enak buat anda. Nanti lo dah gelar nak doyok pen. Iki orang guyu seneng kok modelnya kok. Apa tu? Gilo kita roh aku. Sampai roh aku ipodo ngocol yang ilo. Yo rabat ini kono kok enak dah gelar nak kau bokong tok. Bokong piye tau wong kene wujud menungso yo. Alah lagi lo bokong, bokong, bokong piye? Kono kok pipi. Wong yo normal lho, kabeh yo komplit. Ora iso. Ora iso piye to? Oh normal lho, para yoga-yoga nom-nom ganteng-ganteng. Mas Akbar kula nggih normal to kados ora. Oh nggih. Lho normal. Normal apa kurang teliti berarti? Kok iso kurang teliti? Wong iki umume ya sirah, ya gulu, ya awak bangkean sikil. Iya to. Lah iki bar sirah kok bablas langsung awak gulumu lho ndi? Iki apa iki? Lho, gulu to? Gulu. Oh tak kira guru pingget ngono tok. Pinggeti mbok kira pupune bayi kok pingget ki omonganmu kok e. Niki nyuwun sewu, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Leres. Menawi piyayi mriki masyarakat mriki dereng tepang kalih kula. Nggih. Nyuwun sewu kula tak nderek tetepangan rumiye. Nggih, salam-salam riyin. Injih, Bapak Ibu sedaya masyarakat mriki ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nyuwun sewu Bapak Ibu, mbak-mbaknya yang di sana, ibu-ibu yang di sana, cantik-cantik semua. Edo. Iya ta wedok kok. Perkenalkan nama saya nggih menika Cak Dodok, kula mijil saking Bojonegoro. Nami asli kula nggih menika Aliando Alkantara. Potongane kaya bajangan. Aliando. Aliando ki anake Cina, duwe seleb telu paling gak. Oh, potongane ora piye? Anu sik to, aku ngomong Aliando buwe ngono. Ya wajar kok. Apa gila ngono kok e?
Kula mijil saking tlatah Kalitidu Bojonegoro Bapak Ibu menawi jenengan nate tindak dateng mriku dereng ngertos Pak Lurah Kalitidu nggih menika kula. Rakyate nggih Bu nggih. Lurah ketibale. Kula rakyate. Oh rakyate. Kula sing ngeterke surat, surat nikah, surat undangan nggih kula alias ketibal. Wong ki mbok apa enake? Ya apa enake piye wong aku ya apa enake? Mama papa gua juga bilangin gua kayak Aliando. Yup. Mama papa rupane kaya ndut ta, Dek. Wong iki mama papae ndelok praenane to. Lah aku kurang ganteng piye to? Lah kowe lho sapa? Nyapa wis padha kenal. Wis kenal jenenge sapa? Wong kok kepedean takoki. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang teng ajeng pun tepang kalih mase niki dereng. Krungu jithokmu kowe. Anu sing kono gak patek pro to. Sing pro sing ndi? Oh ibu-ibu mereka apal kabeh nak. Nyuwun sewu ibu-ibu, mun tepang kalih mas niki napa dereng? Loh, krungu irungmu kowe. Kurane sing kenal kok kepedean. Sing kene ya ora patek bro. Lah sing pro sing ndi? Yoga-yoga lho, apal kabeh karo. Yoga-yoga sapal kowe. Piye to? Nyuwun sewu kadang-kadang sedaya yoga mriki sampun tepang kalih mas niki napa dereng? Dereng. Loh wis dangu senar kendhat lho kowe. Ora ana sing kenal kowe. Sik to cangkeme. Nyapa? Masa belas, Mas. Belas. Lah ya. Wis cedhak ya. Hei, cedhak piye? Anu nek Mas Komet anu ndak kenal, nek Cito kenal. Kenal. Cito wis bongkok. Aja gweting. Lah sing ngendang lho, sing sentimen karo kowe sing ngendang. Jane apa ora tak tokno lho kae. Sakno aku. Aku ngomong to, nek golek sisian ki sing randok enom, golek sing wis ape semaput. Lah sing gelem 200 ya kuwi kok. Omonganmu kowe mau lo dirasani ibu-ibu teng mriku. Piye? Heeh, dagelane sing putih, sing kuning, selemu kok kaya dagelan kok kene ya. So, kayak Bakirun. Nah, aku tindo kayak Bakirun. Masyaallah. Kowe yo tindo lho, Mas. Aku yo yo. Sing cilik nek kaya anu sijine kuwi ya. Kayak sapa? Kayak kireke. Kok tak dilat kok nesu. Wong nesunan iki apa lho, Mas, ya? Ya. Kowe tak tepang dhewe kana lho. Nggih. Kenalan. Tak kenal maka tak sampluk. Sayang kok sampluk. Sampluk. Sayang. Ayo, Dang. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah sak upil rung suara gawedi. Gandem-gandem. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Marwah napa nanggap pengajian Pak Mas? Nggih, pengajian. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mat. Kowe kleru. Kleru karo wek sapa? Wek Darmaji. Kata-katamu lu gak bener. Mosok gak bener tes? Iya. Sing bener Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walah kek nek anbiya'i ya? Anbiya'i mengkira pari. Anbiya. Aja ngisini sini met, si bener. Gomet. Si bener. Gomet. Iya iya. Sampainya kaya nongko nilo. Amma badu. Kaget aku. Amma badu. Kaget ini loh Mas. Aku timbang keliru. Kok iso majumuk gurine tok amma badu ki piye to? Kok langsung dohalah itu. Ayo diteruske. Derek tetep pengen. Tetep pengen ki opo? Derek tetep pengen. Nah. Kula Komet Bapak Ibu. Kula micil nggih saking Bojonegoro. Derek donga dumateng nganten kekalih nggih menika Mas lanang kalian Mbak Wedok. Aduh aduh. Halo menika ingkang. Aduh. Kowe iki lho ngerti tenan apa ora? Sing dadi nganteni sapa? Wong ditekakne adoh-adoh kok ora ngerti. Lah nggih kudune kowe iki gapyak semanak Srawung kali piyayi mriki. Lah kok malah ora ngerti? Sampeyan ngerti to, Mas? Ya ngerti to nganten kakung Mas Anjar sing estri Mbak Puji. Lah ngono kok takon? Duh. Wong aku wong ora ngerti takoni. Duh. Aku ngendari. Lah kok nek sebagai kanca pasanganku, duetku yang ngomong se ngantene Mas iki. Aku wis omong. Ndi? Lah karo Mas iki Mas Akbar wau. Lah aku ya ora ngerti kok. Oh iya nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih nggih nggih. Niki trek kuping randuk budeg. Budeg ora patek cek. Aku ya doyan kuwi gudeg. Lho, budeg kok gudeg iki kupingane panganan wae lho kowe iki kok. Ayo terus ne. Derek dudu ngomong mugi-mugi pundi ta ngantene? Oh nika nggih.
Oh, nggih nggih. Sing dalu, Mbak, Mbak nganten nika gudung putih lah. Nika mudah-mudahan bahagia, Mbak. Ki Mbah wedok iki. Ki Mbah dol lho kuwi. Wah, mripate tarkum ketok iki. Trakum tarkum. Tarkum iki. Nggih. Wong kae mbahe kok iki. Nggih. Mudah-mudahan cepat diberikan momongan utawi putra karena anak itu adalah penguat rumah tangga supaya hubungan dalam rumah tangga niku semakin kuat. Allahumma amin. Jenengan nak sing nuturi dalange ampun percaya. Ampun percaya piye lho dalange disepuh. Sampeyan umpama ndongakno nganten piye lho. Ya mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Uripe tansah mulya. Ya. Enggal enggal gadah putra aja lali marang agama insyaallah uripe bakal tumata. Nah ya umpama kok triki amri rumah tangga kuwi ben ora gampang tukar padu nek awakmu. Oh, simpel Mas. Nuwun sewu. Iki kaget temanten kakak. Siti ae sing ringkes wae. Ringkes mawon, wonten tiga. Nah, kersane rumah tangga niku tetep adem ayem tentrem wonten tiga. Satu, ingkang nomor setunggal, menika temanten nek wis dadi omah-omah niku aja rebutan bener, ning kudu rebutan salah. Lah iki apik iki nasihat. Gitu Mas. Leres. Dadi nek wis rebutan salah, orang ngarah sing nganten tukaran, misale sepurane dhek aku sing salah. Aku Mas. Ora aku ya dhek sepurane tenan ya. Aku lho Mas. Wis tak kundah. Tak bocok. Aku lho. Nganten kok pe baca-bacaan lho. Nek ngoten kan mboten ngarah tukaran nggih Mas. Terus Mas. Niku yang pertama. Heeh. Yang kedua, nyuwun sewu lho. Kene gak awakmu ora tak omongi. Ngono lho. Sing kedua kudu iso basa krama sing apik. Oh, kuwi ya penting ya Mas. Gitu Mas nggih. Terus ora ngarah jenenge tukar. Nyuwun sewu Kang Mas, kula badhe padon kalih panjenengan. Lho, ya apik tukarane ya kaya toprak menthi. Iya to. Piye nek kethok toprak nggih. Lah ya, ya ngono kuwi malah. Nyuwun sewu Kakang, kula badhe tukaran kalih panjenengan kok pilih panjenengan kersa badhe kula jak tukaran kula nyuwun sewu. Sangkem. Ngono modele. Iya. Nah, yang ketiga nih terakhir yang penting tuh yang nomor tiga. Apa itu Mas Dodo? Temanten berdua harus selalu romantis. Oh, harus punya panggilan sayang. Contone aja kalah nyuwun sewu. Aja kalah kalih wong-wong jaman saiki canom-nom jono. Nyuwun sewu tiyang ngen kula bakul es tebu lho nek nyeluk anu bojone ki ayah. Sing wedok bakul es tebu. Es tebu ayah. Papi, mami. Lho, beda nek mbek aku karo bojoku. Pripun? Nek kula kan riyen nate mondok to. Nggih, nggih. Mas. Nek kula nyeluk anu apa? Bojo kula nyeluk kula niku Abi. Oh, mondok. Kul huwallahu ahad ora apal kok mondok. Kok ora apal piye to, Mas? Apal ya apal aja, menawa amuk. Bojo kula nyeluk kula Abi. Nggih. Aku nyeluk bojo kula. Kula nyanyene, Mas. Pripun? Trok trok trok, assalamualaikum. Bojoku tak celuk. Umi, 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 Umi. Kowe ngonyek wong cah tak wapuk tenan iki. Aku terus bayangno bojomu. Lah nyapa? Dasteran jebol kabeh kayak nyanyi. Umi. Umi kira dirubung laler. Potongane. Lho kan keluarga di dalam rumah anak wong saya ngerti. Tapi tenan aku kadang-kadang iri karo awakmu. Iya tau. Ya aku ki bendina mulai nah aku kan bahagia piye lho. Mulai dari awal e maratuaku wis ora patek setuju karo aku. Lah nyapa ora setuju? Piye to? Ora patek srek karo awakmu. Iya ngono kae lho. Lah kenapa? Aku jadi kurang sugih. Padahal kowe ngerti dhewe. Iya. Melarat. Lho, lah. Lah ya bener. Ya bener to. Lah gitu Mas nggih. Kurang sugih ki yo melarat kuwi. Tapi kan niatku tetep sugih to. Oh iya. Aku kalau kurang saithik wis meh sugih. Tenan. Sugih kok ngerti kurang saithik lho kondi iki. Dilungkas tak jamin. Jamin sugih ya? Yo embu. Kok iso apa kuwi? Ngono kuwi. Lah nyapa? Nganten pertama wis dadi masalah. Lah masalah piye? Bojoku kae kan kulino turu karo ponakane. Iya. Ki malam pertama iki wayahe kowe ngerti dhewe to, malam pertama iki kanggone nganten wong loro. Iya ta. Lha kok ponakane melok. Turu sak kamar. Iya. Mbane melok turu sak kamar. Piye iki aku nek enek perlu aku ngono. Lha terus. Ya wis tak anteni ya jam 10 bareng cek meliling ya. Ciris gerae kok ora kaprah sumuk karepe. Iya. Tiba mbane iki. Bae iki.
Wong tuwek kok randang turu-turu ya ya. Ora pengertian belas. Ya wis, kok paling gak tengah rolas darang aku setengah rolas mendik-mendik. Lah kok yo urung turu. Moro tuwa. Iya, aku gak betah. Mbah, mboten sare to, Mbah? Aku pengen roh polamu le jeneng. Piye to ki aku? Kosoko kok tak pidio aku. Ngantin kadangi wong tua kuwi mbalek nang wis ngantin pertama anu hari nek gak salah wis ana nak rong wulan aku karo marotoken mambu mudin teke ya, aku dijak Zaroh Wali jam 3 sore kae perjalanan sing ngintiri aku mandek le asar sik aku tak pacono alim-alim ngene kae iya to ben disenengi marotowo oke nang musala adone le kowe kon ngantin karo marotowomu iya aku mak pelas ngono lho iya aku ngarepe moro tua wes tak wanek-wanek no ben kita alim iya tak akhirnya tak ada nih oh iya dan tenang iya tuh keliru kabeh malah keliru nih piye oh saking deredeku tuh Allah wabar Allah wabar iya aku tak lirik moro tua yuk bangga karena wah mantuku wes iso adan iya Allah wabar Allah wabar bangga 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 Satu Allah ilaha illallah wa akbar. Duh, lho piye ta Le? Aku ya ampun aku ngono. Kowe dilarang marang tuwa? Iya. Jane marang tuwa aja kon nglorohi. Ya nyapa? Tutuk ndasmu ae. Lho wong adan nang bulet ki lho nyapa lho kowe. Lah saking ndredeke ya. Ndredek tapi kan ya aja kleru kowe. Niki iki alhamdulillah dede ya delok padha seneng delok wayang. Iki sing sumpit bibit bibitane sumpen iso neruske budaya ya cah cilik-cilik. Ah, betul. Heeh. Piye Le, Nduk? Wis ngantuk durung? Ngene, ben sampean gak ngantuk aku njaluk suaramu oleh apa ora? Hah? Njaluk suaramu. Kuwi lagi rene pisan nek njaluk iki lho. Lho, maksude njaluk iki mek suarane, suarane iki muni ngono lho. Ah. Ya, coba nek om ngomong he, kabeh jawab. Ho, saged? Kau nek iso suarane buanter kompak untuk duit 50.000. Komet sing maringi ya. Sing gawe acara kowe kok sing bangkrut aku iki lho. Met sedekah. Piye? Sedekah kuwi iso kanggo tolak balak. Wong ki nek maringi sedekah rezekimu tambah lancar kados miline banyu dibadok dhewe ae ra enak. Kok geger wis sedekah he. Ayo men ra ngantuk mesane ketul. Ya betul, betul. Sing banter ya Le nek he. Awakmu anak-anakku aku tak golek liyane. Oh ngono. Iya. Nek he kalian jawab bu ngono ya. He. Sekali lagi kurang keras, kurang kompak. Ayo sekali lagi. He. He he he. He. I love you. Duh, to potongan ngene mbok gua teko Madiun. Iki jenenge banter mah. He, kono nyari. Ho ya iso. Lah kaya apa iso, Jajal? Coba anak-anak ya yang lebih kompak daripada tak dede, nggih. Kalau saya bilang he, semuanya langsung kompak. Hu gitu ya. Eh, yang kompak. He. Ay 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 ay. Masamu gampang. Didik bocah cilik mbok kira gampang. Mau piye tetep kowe nak ngene iki? Ilmu lho. Potong anemu kaya ciduk jeding kok e. Minggir. Wah, lha apa iya lho. Wong bocah ki ra gampang le. Iya ya. Bocah ki nek dididik kok cilik apik, supaya gede dadi apik. Heeh. Ngono. Tanggaku ki dididik apik kuliah lho kok maling. Berarti kebleset. Bleset kok terus. Sekali lagi adik-adik ya. He. Kali adik-adik yang keras ya, coba. He. Lah ngono. Babar ketipuk, babar. Ya ra nyauri ta ra? Nyauri ndi ora enek sing nyauri ngono. Lah iya ra. Ini lho Mas gagah mundur. Hei. Walah nganggo ngene to. Lah nganggo ngono. Lah iya. Hei, Dan. Ayo. Hei. Ay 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 ay. Cari jene diwarai sapa to ya? Diwarai sapa wong bocah ya lagi cedhok saiki to, Mas. Le tulung lah le ya. Lagi iki lho arek deklan melas lagi iki. Aku isin mbek sing digawe le, dadal muni sih bayet. Coba. He. Kula cangkeme. Lah layak kene kok langsung sep menang. Lah mbok ngenekno. Lah nyapa? Lah iki akhire ora nyauri ta mbok. Kene iki maksude apa? Mbok kan meneng. Sing kon meneng sapa? Lho aja nyauri ngono. Eh,
sudan tanganmu lo ngene. Ini mendidik anak-anak pelatih untuk latihan sikat gigi ben jebol telahe ada ngene sikat gigi ngene lho goblok nek ngene kok ngene kereketan aku ora nesu piye wis kok nesu wong bate panganan he kok gak dinjuk wis aku gak ngomong jajal wis jajal heeh dites nggih masamu ndidik bocahe kok gak angel. Coba semuanya. Hei. Nang ora enek. Ora enek sing gelem. Mas Dodok adep kono lho padahal. Padahal aku madhep rene lho. Nah. Coba kali ini. Roma iki Roma. Saya minta suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Yeah. Hei. Subhanallah. Eh, coba paling gak seneng suara Roma. Gak seneng. Suara liane. Ayo coba ya. Nanti kalau saya bilang hi ya dah. Ya, suarane karwo. Karwo ndasmu. Sapa kuwi? Jarwo. Ya, sapa le, Dok? Jarwo. Ya aku. Karwo kancane sing lemu kae jenenge sapa? Sapa? Lah ya sapa? Lho, sing ra sapa? Nanti aku takok kuwi lho, Dok. Lah ya nek Jarwo sing lemu kae sapa? Mbah. Sing iya bos sapa kuwi lah sira sapa kene takok kono kok ngono malah takok mas sing bringos ya kuwi Jarwo iya lah ya sing gudi kuwi sapa sing roh sapa aku gak roh piye to ki kok ketang aku enek Jarwo ki enek sapa ngono iya enek sapa-sapa sapa lho eh coba ya nah. Coba semuanya dijawab hei Pak Haji Pak Haji mohon maaf nih Pak Haji gimana Jarwo gak nyauri oh angel tau didik bucah ki angel terus tau hei aku ramah marah lo ah ora lo bucah kok mbak apusi lah aku ya rada jawab kok pancen bocah iki penting mas mula ndongake karan mas nganten mbak nganten jih. Karena anak sekali lagi itu adalah penguat dalam rumah tangga betul ning nak wis dadi putra-putra ngeten iki le gak boleh wani karo wow. Ibu ya wong tua terutama ibu leres napa ngendikanipun pak mas Akbar mas Akbar ya. Pripun okay, pancen penting seorang ibu karena memang obat aja jenenge ibu ki mengandung ya tok iya nek lagune jaman kae lagune piye minta musiknya mas deng tang tang deng deng ala timur tengah oh iya ora deng tang tang deng deng tang kadro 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 timur kadro, tengah kadro, terbang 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 terbangan terbangan tang kuwi mas cocok nek timur tengah iki musik timur tengah tangane ngene oh nang ngene enak cirine iya no oh iya iya ngene dadi wong kok datang kena alah kaya penyanyi timur tengah kae oh wis ketenger ya iya ketara saka tangane sing ngerti umbah nang ngene iki mesti kae lagune berbau-bau religi oh iya to alah kae ketara gerakane tangan kan mesti timur tengah kae ngono dadi wong ki ngerti masuk kok dodan kono umpama kok sone rapati krungu kono lah kuwi cerewet men ta yu mungkin ya kowe sing ora bener ora bener piye ta ngecupur sing nyanyine lho kapan lho iki kaya pengertian dirimu lha ngene terus malah kaya wong stroke lho kowe ngenang ngene terus iya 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 ayo ndang ayo mas yo ya salam ya salam ibu engkaulah manusia yang mulia derajatmu tiga tingkat dibanding ayah kau mengandung melahirkan lagi ora tahu ibu kok mengandung melahirkan melendi menteri-menteri apaane kok. Lah nyatane ya blentah. Ibu itu tanggung jawabnya besar, Mas. Ah, ya bapak sing besar. Ora iso nyuwun sewu, kula nek mirsani ibu-ibu teng mriku seneng sangat kula. Betul. Kula seneng bapak-bapak lho. Ora iso nonton wayang tertib sekali lho ngantek gelar terpal apa-apa kuwi. Lho kuwi tuman bapak-bapak mencak-mencak ya ora ya tertib, padha wae. Lho, tapi tetep dino iki apik ibu-ibu, Mas. Apik bapak-bapak, kowe aja ngono lho, kepala rumah tangga iki bapak-bapak.
Ae. Ya bab kepala rumah tangga. Iya. Saiki lho, kowe iso teko kene iso kita bagus nek gak gara-gara ibu-ibu apa iso? Lho, apa? Sing nyetrikano klambimu sapa? Lho, laundry blak. Laundry, oh duwe enek butuhan rapat enek. Oh, kemaki. Kemantos, mentos tenang kok kita. Laundry aku. Sik nyuwun sewu. Kowe nyuwun sewu tangi turu gedhak. Gedhak. Sing nyiapno kopi sapa? Nek ibu. Aku gawe dhewe. Badokan kopi banyu cetekno cetek kayak wedi ya ta pasir kok wedi gula pasir gula pasir terus kayak bubuk ya dadinya apa ngenteni ibu-ibu lha nek pas gawe kopi dan nek sing masalah makananmu setiap hari sing maringi gawe panganan sapa nek ibu-ibu sah melarat ora pengalaman melarat piye lha aku panganan bendine deliver order kok apa-apa piye mangan diteri iki lho to apa jenenge deliver order piye-piye deliver order cangkem desa kok sing diteri wi lho delivery order la wi duvler kuwi delivery order heeh nyapa ibu-ibu sik nyuwun sewu nyuwun sewu terus sampean delok bapak-bapak jam 1 jam 2 awan nyapa kuwi ning jero warung pesen kopi sak gelas lho ngantek setengah dino lho lah terus hubungane apa dadi kongkon ngetro ngaji anake iku lho mesti ra ketangkep gelem lho wis ngerti kopi kurang teh mula ngopimu dolanmu sing ado maksudnya piye kuwi jenenge wong sing srawung iki ngono kuwi kok iso srawung rungokno jenenge kuwi ngopi termasuk jenenge wedang wedang iki ngawe kadang iso jagong wong lanang iki butuh jagong dadi ora kok karepe dhewe mergawe dhewe wedang diling neng lepek lepek iki ndeleke neng epek-epek kowe tuman wong ngombe kopi kok disunggi penting blok kok ibu-ibu ya bapak-bapak ya penting wis bener dhewe kowe wis bener no saiki kowe tak takoki saiki tak jawab oke kowe saiki manggon endi neng panggung iya panggung iki panggung panggung nempel endi karpet lho piye to pak anu mas kok uwal lho iya karpet nempel endi entrak lho entrak nempel apa wesi lho iya kok gak nek wesi nempel apa dicokot karpet wesi ku nempelne ngopo iso lemah iya yo pinter bocah ki lho kowe timbang lah pinter yo karo kene rasa karo aku aja sing jek seger yo kowe kok apa tahun dilat kowe kok seger nempel lemah lemah sing gedhe dhewe iki jeneng apa sing bunder kowe bumi bumi ki wedok ora nek sing jenenge pahmi bosok kowe tetep penting ibu-ibu bumi dinggo gawe omah didai sambetino bumi wedok enek apa nih enek sumber daya alam minyak bumi carane njupuk diburno sing duwe bur wong lanang mongko ibu-ibu aja ngebur piyambak stempet iso korat karet lho wong ki mikir ora kok apa ngomong apa nih apa-apa saiki nyuwun sewu sing meteng sangang ulan 10 tahun eh 10 dino 10 dino penyakit mas, 10 dino niku ibu-ibu mas iya duwe anak ibu-ibu lah iya iya lah sing setor material sapa kok ijagakan ibu-ibu eh apa pelendi ngono dhewe ya ora iso kuwi nek gak aku oyong-oyong ya ora iso ya ora ora kesu aku wis ngamuk timbang dudu-duduran mbek kowe alok nyeluk sindene kuwi mah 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 piye apa iki Mas Akbar nggo sinden ayu-ayu bintang artise bintang tamune saking pundi Mas menika napa bintang tamune sindene saking pundi Kediri Kediri sampun kondang kaloka kowe mesti roh penyanyi sinden iki roh ngerti ngerti sinden kini gak geblak-geblak cetak kok wah blak iya bejane sopo ya si Arno sing ape no nah wila niki pas anu mas niki kula betul rencang niki rian bekase MC Orkes oh betul rencang niki okay. Mas Komet niku rian bekase MC Orkes gak Orkes okay. Lu wis to kowe tak unggul lho nggih mas lho okay. Rian tapi arang payu mas ora apa-apa niki MC napa ngon saged dibuktene nggih contone ya nggih okay. Dibuktene yo nyeluk sindene Niken Salindri sindene bintang tamune Niken Salindri celuk yo celuk yo yo siaran iya ta kaya orkes-orkes ngono lho baik saudaraku lagi cah turun geblak-geblak ya kita malam yang sangat luar biasa aduh pak gitu just. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia iya yeah.
artis yang sudah tidak asing untuk ada semuanya. Ada siapa dia? Mas. Asli dari. Asli apa nih? Neng ngono kuwi jenenge MC neng guyune kedawan. Kakek. MC ki sementing kata-kata neng guyune ki sithik wae, kaken. Sithik wae wong wis paham, ngono lho. Aja dawa-dawa. Baik saudaraku. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Hah. Ada siapa dia? Hah. Artis yang satu ini sudah tidak asing buat Anda semuanya. Hah. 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 Dewi. Pak Marwah nanggap wong abab apa bapan tok. Cire mau kaken. Lah ngono kuwi ya kesithikan to, Mas. Ya, aja sithik-sithik gino to, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Ya, gila. Angel jelasan iki, Mas. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kodenya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis berparas cantik Indonesia. Mak gedan nyenggol tenan. Siar dhewe. Lah nyaro ngono wis kowe mek kok. Artis cantik berkepala naga. Kok kepala naga ini berdasmu tapi MC saya ini agak lebay. Masa mau sirah kok bedok kayak gayor gong. Anu Mas, lo jelas ya. Berarti ben penasaran. Mana lo? Pemirsa yang jauh biar lu siapa ta? Artis sok dasi nogo lo. Ya ya ya. Artis cantik berkepala naga bersisi ula. Dan nalika semana? Nalika semana? Zaman dahulu. Zaman dahulu. Pernah menghibur bersama New Papala. Papala. Oh kak ki Papala. Oh Papala. Papala sing wis piye? Ya. Ki sing ngarang-ngarang tanggapan. Yo, ada dia cang Nina Nigo. Kok Nina penekanan. Oh ngono. Ni Ken Salendri. Yo. Hey, le. Nangkap dhewe. Guyu ngantek mripate ilang lho. Lah terus bocah sipit kok. Bocah sripit, sipit ta? Iya kok mripate ilang. Sipit kae mumi Cina, lah iki kok ireng. Gak guyon ya le ya. Ala gantenge. Pakmu le, ndara pakmu le. Oh, kok ndara pakmu. Yo bener le. Ganteng tapi kok. Kon go arep pakmu. Terus nang guyu enek lesung pipine dekok kabeh. Eh, monggo diajeng ayo. Yuk, Niken Salendri. Tenang tata, yuk. Tenang. Hoi. Cocok ya karo sampean. Kita gole-golein lo sampean. Iya. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalan. Wilujeng dalu Dik Sinden. Alhamdulillah, pripun kabare Mas? Alhamdulillah saya sehat. Alhamdulillah. Sampean kabare? Alhamdulillah pangestune. Sehat selalu. Ini disapa dulu ada Mas Dodo. Oh, nggih. Selamat malam Mbak Nika. Selamat malam Om Dodo. Lama enggak ketemu. Lama enggak kita ketemu ya. Kabarnya gimana sekarang? Kabarnya baik-baik aja. Oh, biar makin cantik sampean. Aduh, sampean juga makin ganteng. Cium dulu dong. Oh, Pak Marwah matur nuwun. Ya ampun, gimana kok semakin gendut ini pasti makannya banyak ya? Tapi sama mama sih aku dibuatkan dedek terus. Oh iya, sapi. Ya. Maksudnya itu bubur itu loh, bubur. Oh, bubur. Iya. Tapi enggak apa-apa, yang penting sehat. Iya, alhamdulillah. Imut. Sedisen sih, cipika-cipiki. Aduh. Pak Marwah. Yang Pak Sabar mau, Mas. Mau. Iya. Dia berat, ya.
wis ora roh vitamin aku. Lah sing ngendang pengen cendang ya. Hei, kowe iki ana apa ta? Piye ta kowe? Lah ana apa? Ya, kowe ini. Kowe Yara. Iya. Ya ngomong dhewe. Halam. Ya ampun Om Komet. Halo, Dede. Eh? Well, napa? Tuh. Kimse. Lah piye ta mangan cetok kowe? Anu pripun? Palartasipun rak nggih. Nama-nama. Nama-nama. Nama katut to. Dek niken tadi iya, sampai sini jam berapa aku sih? Aku tadi kesini jam 8 sampai sini. Kehujanan enggak tadi? Oh, aku hujan tadi kehujanan agak gerimis ya tadi. Ini ya. Masih ada airnya. Oh, iya, sampai juga kelihatan aduh. Ya maaf ya. Duh, wangin ae. Jaluk sak cek reso-reso golek dhewe. Kok modit ngono. Cek wong urusane wong ayu kok. Piye? Rasa apa ora? Piye wangi ya, Mat ya? Lumayan. Nyae wangi. Mbak Niken malam hari ini luar biasa ya. Malam hari ini luar biasa yang nonton full meskipun tadi agak gerimis hujan. Betul, betul sekali. Sekarang wuh. Rame banget ya. Masih setia karena cinta dengan budaya terutama acara wayang. Apalagi ini anak kecil ini sing biasanya bubuknya jam 9, jam 8 kini masih nunggu nih sampai jam 12 loh ini wah hebat sekali loh anak-anak ini orang mau gak malam minggu deh ya kelimpruk tak dari kaca gitu. Kelimpruk ya kan mergo di Senen yang ambil ibu nih soalnya iya. Sekolah besok kan libur ya Leia ya oke okay. Besok libur kok selibur gila piye toh lho sesok ke minggu men sesok ke minggu lah oh minggu toh iya iya libur iya libur lah iya lah mau kira sesuk dina apa? Senen iki. Iki sekolahmu melok Irak to piye lho? Dina Senen iki. Lha iki bukane Pak Guru to? Hah? Bukane Pak Guru? Betul sekali. Arang-arang menyang kok. Oh, begitu. Oh, Pak Guru, tapi kok guru apa ya? Kok gak mau mungkin kan ngono wae. Di sana beliau sebagai guru olahraga. Terutama olahraga voli. Beliau sering buat bal voli di Cemesin sering. Ayo kita olahraga voli. Ayo, caplok dah saya. Mas Akbar juga ikut, Mas. Ayo, Mas. Tiju. Kalau gitu kita itu aja main apa? Tenis meja. Oh, tenis. Tenis meja. Bisbal. Ayo. Kelakon apa to riri? Gak usah. Bisbal. Katanya Anda guru PJOK. Iya. Ya tapi terus ngono kuwi apa? Sodak. Bola sodak. Ngene lho Mas, sampean guyon ya guyon ning aja nganggo kekerasan. Iya toh? Kekerasan. Awake dhewe mong loro ki iso gantian sing penak ora kok terus nganggo tutu-tutuan kaya ngene ora pantes. Saru ya Mas. Saru no. Ya sepurane. Iya no, dadi nganggo guyonan sing maton wae, awake dhewe sebagai tontonan ya dadi tuntunan. Ya. Ngono, dadi aja nganggo kaya ngono kuwi. Oh, ndak boleh. Balik bisa kayak ada masukan. Kayak ada Mas Komet karena ora kena ya Mas ya maaf lho ya maaf lho ya sepurane lho ora kena ngono kuwi ya aja nusu kok warna kono nyapa kok mbok warna kono men reoni ya reoni panir ya modelmu kayak bote nan ket mau lho jane iya iya alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Om ini di acara pernikahannya. Betul. Pernikahan ini siapa? Mas Anjar kali Mbak Puji. Oh iya, didoakan semoga samawah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Terus awet langgeng sampai akhir hayat yang memisahkan. Amin. Luar biasa. Mudah-mudahan rukun-rukun selalu. Amin. Ya, iki wis ndongakno. Wis aku yo ndongakno no. Kowe ndongane apa? Lah aku nak ndongakno terus trik piye amre gak tukaran ki yo wajar ngaku wis duwe yo. Lah nek kono mau ndongakno lho apa yo tau wong kono yo ora ngalami ya, Dek. Oh iya. Ya ya. Wong e mbok sing logika. Iya iya. Heeh. Dalang urung nikah kok. Ono telu amre rumah tangga ki iso mbangun bali wis mo. KTP saya kan anu belum nikah. Lah ya. Lah ya berarti urung. Nek kawin wis. Mas Tekan, Mas Tekan, anu lho, belum
kawin. Nah, ngono lho. Mas kan nikah, statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku masa lelap. Saya rada ndak cetok ngono sama sampean. Maksudnya belum nikah karo sudah nih. Set jelas kebleset. Ya, ben. Kleru. Omongku kleru. Keliru. Lah yo. Keliru. Keliru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan ana. Piye Mas De? Aja sekali-kali ngomong kawin ya. Oh, ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat istiadat sampean wis melakukan. Ho ho hi he. Wah. Pitik ye. Ngeten lho. Oke. Iki ana anu layang. Nggih. Okay. Dari Sokipul Gajah tuan rumah dibacakan ayo iki. Bacakan no. Sampeyan mboten saged, Mas. Lho ya ora, bukan tugasku. Nggih. Nah niki lho, Dik Niken. Monggo sampean sing maca, Dik. Oh nggih. Omer ra nduk pedhut. Ketra udan. Surat cindukuan. Alah, undangane sapa kok surat cindukuan bareng. Gak tunggale to. Wapo dudu ki undangan kok. Ya kok apik. Kok surat cindukuan. Saking kagungan dalem Bapak Sumarwah sekeluarga nyuwun gending 1 pedang kuning, 2 selawat badar, 3 gubuk asmoro, 4 serapat, 5 langgam ali-ali. Wah, iso album. Ora apa-apa sing digawe. Sing digawe. Nggih, mboten apa-apaan Bapak Suwarwan. Sumarwana. Marwah. Suramawah. Adah. Sumarwah. Suwarwah. Sumarwah. Suwarwah mah. Suwar. Baleni, Dik. Su Marwah. Apa? Sumarwah. Gitu kleru lho. Pisan potong 75 kowe. Enggak. Ngabayaran karek samono dipotong samono. Ya iya. Tambel lho. Habis no. Ya iya. Ben prutul e. Monggo dhisik niken. Napa riyen monggo Dik Niken dipilih. Heeh. Alus-alusan riyen mawon nggih Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Glepung. Pelok 5. Alus-alusane tembange iki lho tembang. Pelok 5, Pak. Oke. Damel bawang nggih? Nggih no, ben dipamerne suarane, Kak. Piye pelok pira? Pelok 5. Engko rantek. Duh. Hah? Kok iso rantek iki lho piye? Lah siji-siji ngono lho. Kuwi larase gamelan. Oh, nggih. Suarane ape? Bejane sing duwe. Iya, Kang Mas. Sapa sik grupo kale? Awakmu. Lho, takono kene lho. Lho. Lah tak kira kowe sing mati vokal. Ora ngerti kok. Kados pundi? Bawa mawon nek mboten enten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no, Da. Dia jeng diken salindri. Ayo. Nggih kacang, Mas. Lho, aku kacang Garuda. Kacang atom. Kacang Mas kok kacang Mas. Suara iso lega mega ngopo gak ngerti ta? Syukur mergo apa, Mas? Mergo wis dahare mosi rada pedes ge, Mas. Apa kuwi? Karene, rawone luar biasa. Sing masak kene iki wong 6. Sopo kuwi kaya piye to kaya roh lho Pak Sumarwa iki ngundang wong masak tok 6. Sopo Gaminem karo Laminem. Ngawur iki ngawur. Omok daerah kene biasane ngono to. Nggih ta Bu? Leres. Kowe kok ngerti
sepi mas. Sepi ya teman dia. Weh kita ayo main Bojonegoro neng ati nih serapan mojo. Atiku neng kelek wong. Weh ngerti sing wong paling sergep nih kira. Sing sergep siapa wong kira? Lamira. Sahisa. Piring weh seresek kita nganggur disai nih. Weh kok apal men teman. Apal boleh duit tuh. Bila jengakan malih dia jeng. Musra. Walasa mering wak ingson lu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  piye ki among sira pegel ora anu tak genteni kok piye awakmu yo pengen yo yo tak yo jenenge ben adil ku yo pasangane dhewe-dhewe aku karo Dik Niken sampe tak gelena nyuwun sewu Bu Amit Bu lha kene kedung ratur jumeneng sekedap nggih mboten napa-napa jumeneng mawon mboten napa-napa monggo Bu monggo Amit api lagi malah luwes semlohai malah luwes semlohai api api malah luwes berbodi aku perasaan kok gak po enak aku kiai lo tuh tak tapi satu sakat raiso jenenge gak enak keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no yo siji siji gue siji aku siji monggo Bu kelaturi jumeneng eh beteng kerasa setunggalnya jenengan iki sinden kok lungguh terus iki kok gak pegelen lha iki terus nangkap sendal lepok-lepok kok sinden lepok-lepok monggo anu jeneng nah niki lho tak golekno sing mantap jiwa ragamu wah yo masuk iki cara nggon ngono jackpot jackpot ae endang ha lho tenan lagi yo yo kamu mau iki apa Mbak sampai nek ketingali gigu itu nih ya Mbak ya. Kok itu nih dia? Aku ya renek gagah wibawone kok. Berarti ngriki Mbak. Nah. Lah bojone sing ngendang kowe. Monggo bali malih mboten apa-apa. Monggo. Monggo. Ah. Monggo Mbak ngriki Mbak. Ada bidara bidara. Monggo bidara. Sing sing liyane sing liyane jasa sing liyane. Sing tasik legan nggih. Heeh. Sing legan legan. Sik sik sik. Sopo ya iki? Tak golek dhewe to. Oh iya monggo golek dhewe. Ayo Mbah, kene Mbah. Koso malah golek sing kono ki piye to? Kono aman ngono lho. Lha iki lho sinden ki enek sing legan setunggal. Iki lho sing nomor loro kok kene. Sing nomor kali. Jasa jasa jasa. Walah lho. Sing ndi? Ya monggo anu ngadeg Mbah nyuwun sewu. Iki iki. Pak Sinta. Edek edek. Ngadeg. Oke oke. Gua lagi wanting mati. Wanting no. Ending dia tuh. Tipis. Monggo dia ceng. Iki lo jalan di anu dijemput pakai tangan. Gak kulino ya. Gak kulino bi. Iya kan kemesraan ngono loh. Oh, iya. Moga mbak. Saya tahu iki enak bujuni tera kok. Eh enteng balik mau balik balik ye. Saya stop nyowo. Wes enak sing beduk kowe diantem beduk sak gong sinone lho. Lah nggih. Pun pun mboten. Mas Akbar kok nggowo kok sing wis berganda. Lah iya. Lah aku sik gorong lho. Lah iki ya wis arek iki. Aku jomblo lho. Oh, iki iki iki. Ah. Ayo deh, sini deh. Nah, iki cara mono, cara mono cawe dono sing urung Jawa. Nah, nah iki aman ngono. Wis tak kaya pelajaran. Pelajaran. Ha iki lho, digomelan dipliliki sing demung. Bongko kowe. Modar kowe. Monggo bali mati. Sing demung, sing mutul. Ngadek kok, Bro. Ngadek, Mas. Ngadek kok, kasih kok. Ngadek, ngadek, Mas. Pun bali mawon, bali mawon, pun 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 pun, Mas. Pun gak usah digede-gedene, Mas. Sing ngadek, Mas, Mas. Ngadek, ngadek kok, Bro. Bro, ngadek kok, Mas. Eh, Mas ki opo to, Mas? Langsung, Mas. Eh, sojo. Piye to kok beres bongko no kancan kok. Eh, ndang terus no, Mas. Ya wes kowe kowe tak gane. Wah, aku gak adil wes ora apa-apa wes ora apa-apa. Malah engko. Ora ora wes. Engko nesu. Ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Saman gelem ya mbek aku. Heeh, goblok ya ora gelem. Seneng mbek aku. Ya piye kok. Mana? Ya sok tenan to kok. Saman cinta mbek aku. Cinta no. Pele kok gak i. Lha lha ya. Kono gak i. Met piye to? Wong lanang iki kalah rupa meneng dupa. Dupa. Lho. Piye? Kowe kudu kentel wibowo. Yo.
kelakianmu. Kendel met, yo. Iya ki. Yo termaju. Lalu. Kalaman. Tangannya cekli, tangannya cekli. Yo yo kita. Aki aku monggo Pak Ding, gak ngerti tumpas ke bundi wow. Oh niku teng pasar. Niki jenis nopo to? Niki jenis pobie. Gak persilangan. Ngene ngene, aku ditrik. Ben kowe ra diang kethek, tangane cekli neh. Engko dingenono neh kaya kethek neh. Ben ra iso engko gak iso iki tak kali wis tak cekli. Ngene. Yo. Oke. Ayo. Ra iso kethek-kethekan ta. Aduh, bar mampu basin-basin meletos iki, Jan. Wis to engko tak golekno nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wah, iki barang ngono kuwi. Engko ra imbang. Ora, saiki wis sedahi wis, mampet sing penak wis. Lanjut. Oke, nek wis ayo. Gandeng, Mbak Gandeng, Mbak Gandeng. Pak pantes ya ngene iki ya. Kayak Dewi, Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok, berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bombok ngendhek. Gua kiri. Bu nasu lah mas. Tua. Mas tua ya asu. Makasih loh cik. Sama-sama loh. Kene wong tua itu doa asu. Ngadepi wong wedok itu tua lo serak net kekasaran. Gak, gua aku elele entah nak sopan aku ki. Kalau jeng akan melebihi jeng. Iya. Nanti ini kalau jengking. Eh, kalau jeng akan. Ya Allah. Kalau jengking ngentuk badok muwi. Sinep tokangku waso oke didawahne napa dik lewong nggih mas oke ya Eko yuk lewong Senantian nabat
Niken duduk dulu nanti lagi, yo nanti lagi, pernah. Lanjut, Mbak. Tak kayak itu gas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, mata. Oke, iki anu. Matematika. Tugasnya sampean berdua. Ben kaya apa ya? Flash mob. Nyekel kalian loro iki situ. Wah. Jadi peraga. Apa iki jenenge? Kaya penari latar. Latar. Guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah di obake sing kompak. Oh, nggih. Aku tau ngerti ngene iki. Apa to? Kuwi anak jembatan Selamat Datang. Dilungguh karo nyekel ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kuwi tok senani makku aku. Walah. Wis gak disayangi. Wah, iki sidok gak sidok runtah to, Jrek. Wah, runtah. Heeh. Kok sing jelo sing anyar. Heeh. Sing malah ngekeki gaweane. Lah iki pripun Mas Akbar? Lho, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning kelah kagene. Lho, dalang iki yo nridis keto iki. Sik to, iki piye to? Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, heeh. Sampeyan jane ampun sak jumeneng, Mas. Lah iki lho, kulatku ngatek ketok iki lho. Heeh. Heeh, ya. Mboten sak jumeneng sampeyan jane. Lah ya apa? Iki kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange genteni le tak tambahi le. Gemati nggih. Nggih. Wah, iki total gerakan sing kompak. Heeh, heeh. Yo, lanjut. Heeh. Heeh. Karek aku tuh ramai orang bayar ya sa. Bayar saya bener kok malah. Walang ini ya. Ya. Mm-mm. Ya. Ya. Anu no. Explore gerak sendiri. Tengah. Mencair nih. Mencair. Cair. Ini ya. Jenak korak. Eh. Ojo banter-banter. Kiko cek. Diko nyambut gawe. Oh buat. Terus cowok kelek. Kok torok. Yuk. Nah. Asik. Eh, di padane. Kabur ngono. Eling nalika weruh sliramu. Kusuma ayu pucak anatiku anteng manis lamun katulu
Meraati kemati marang aku ing sun kang mas hukung imbangi lambaranku ya. Katresnane suci serta oko tulus dengan janji lakurana ya Tresno nadyan saiki pantenu wis beda iya kang mas bakal gak jaga asik ati iki kepati priyantara nek mas aja mblenjani janji solali iya kang mas bakal tak rukti hati iki mering kang mas oke mas abel ini kan serampang mojo bergoyang astabrata malah sing nyekel cah cilik. Gampang ta seneng-seneng e. Oke, ngono lho Le. Hop. Eling nalika waro sirammu. Kusuma ayu pucaan hatiku. Antang manis lamun katulu meraati kemati marang aku ing sana kemas uga ngimbangi gambaranku katras suci serta wasik tulus dengan janji indah rinakin sajroning ati asik hey. Nimas ojo blenjani tresno nadyan saiki pancenu wis beda iya kang mas bakal tak jaga hati iki kemati mriyantara mas ojo mlenjani janji aku ora bakal bisa lali terima kasih. Kuku sing dupa. Kumelun. Suampluk bosok. Jajal dulu Mas. Mangsa aku kok. Sampun Mas. Sampun nggih, terima kasih Deniken. Oke, Mas. Matur nuwun Mas nggih. Aja mbok dol ngobrol. Mas Komet, Mas Dodok. Nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang bakun donga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarlah, monggo. Nggih, mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saada saomah mboten ngarah pisah kagem Mbak Sumarwah kakan-kakan lan nenek-nenek. Nggih.
Kagem ingkang ngemugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadene acara menika paringi lancar rezekinipun. Amin. Paring kesehatan, keselamatan, tepi saking sami kula Allahumma. Amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet. Sing penting padha sehat. Guyub rukun. Guyub rukun ayem tentrem. Amin. Nggih, nggih. Monggo. Oke, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya. Amin. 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 Ya. Selindro-selindro ya. Ya. Nutuke lakon mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun. Ayo mak tak dereke. Nah ya, lah iki nyambut gawe iki yen parangkati kepenak, sound sisteme kepenak iki ora krasa. Ora krasa waktu iki kaya lumerek cepet. Ning nek wis dilalah wayange ora penak. Panggunge jebol. Sound sisteme tak dadi tuang. Deng dadi ding. Ono nyambut gawe sewengi rumasane kaya seminggu. Dik niken masih ada diaturi jumeneng. Disepati yo. Mangga, sembarang manut yuk. Wilujeng Injing, selamat pagi, good morning Dik Niken Salindri. Selamat pagi Mas Dalang. Amin, amin. Kok iso amin ki lorong aku gak ndongane sampean. Yo. Aku iki nek wis isu-isu ki utek wis ning Gusti Allah tok. Alhamdulillah nen. Gubake elek yo. Ora apa-apa malah apik. Amin. Panjang umur ya Mas. Gimana? Panjang umur nggih. Amin. Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika sing kagungan damel. Nggih, ngersa. Pak Sumarwah wau sing dereng katur nek tasih kathah. Wau sing sampun dipinangkani nek mboten klentu langgam ali-ali. Nggih. Iki gubuk asmara Podang Kuning dereng. Monggo Dik Niken badhe milih ingkang tundi. Oh, nggih. Podang Kuning nggih. Oke. Oke, Yuk, langsung bae, Dik. Langgam buka celuk. Ya, Hisa amaning omah wis ora krasan. Keluyuran anggeleki sing tak sayang. Mabang-mabang mitar anggon kong iteri. Narak rasa esa awan nanti wangi. Kliang-kliang tak sawang amin selok ning ngepang. Kekencangan teringgi soko kateman. Sarwi ngoce dewe ngalih bensuan. Seret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yang kelakon nyandeng aslirande. Ora bakal ati kok kakewan lian. Yara si podang handudut tati keperanan. Oh,
Terima kasih jeniken eh pudang kuning sing nembang kebayake ya kuning. Wah. Kuning saka Mengkuwerti lumakuwa kanthi wening. Wah. Aja sok mengamengu ning fokus. Nah. Ngono heeh. Eh, diniken statuse bubar jalan-jalan kembali tak delok. Jane ning Bali aku titip aku. Titip. Asbak sing bentuk anu lho. Nyeni niku lho Mas. Napa? Nyeni. Nyeni. Betul. Tempat buang air seni.